sing dupa gumelun gening gentias ngabake kawengku sagung jajan nanging sangetang iki bisa ngresi Haneka putra kang hanjok saking wiyadi tobat bayi iki anake Janaka kelawan Sidresanala bakal tak lebur ana sajroning kawah Candra Dimuka krana yen ora dewasane bayi iki bakal mbebayani tumrap si Dewa Srani. Ya, slendra kang rasa slendra kang jiwa. Kelakon mati dina iki tak cemplungake ana madyane sajroning kawah Endut Candra Dimuka kowe nang. Semareka gen prayitna semurire eka ambali titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar semedining tengahing latar milangana lintang Bima Sekti ladalah mbegek ugek sadulita hemel-hemel lae pranyata Gusti Maha adil marang umate jabang kang isih abang sing durung kalepetan ing dedosan lah kok wis dicemplungake ana geni murup tujune ana Semar. Ya aku bakal ndedonga marang Gusti kang murbeng dumadi supaya geni Candra Dimuka ora dadi jalaran patimu nanging malah dadi sumbring kekuatanmu. Eling-eling Semar Badranaya titisih Sang Ismaya manteng anggenya nyuwun marang purbaning Gusti kang Maha Kuwasa geni kaprawiran geni kasantosan
miwah genining kawaskitan ngumpul dadi siji kaya didadar risang jabang bayi dadya Jaka Kumalakala. Taruna hangmudiya Saneswara mokta saguning dumadi marsudi ing kawruh kanake gunane bisane sembatan kakenana iki sapa lan iki ana ngendi kok ana geni kang ngupeng marang aku sampeyan niku nek nyeluk kula simbah lho kowe apa mbahku mboten ning wajibe kedah ngoten sampeyan nyeluk kula mbah utawi kakek lah banjur jenengmu sapa mbah nami kula Semar. Lah yen aku sampeyan niku durung duwe jeneng. Lho, lah yen ngono aku jeneng ana to, Mbah? Nggih. Gandeng sampeyan saged gedhe awit didadar saka wisa-wisane geni jagat nyekseni kula paringi tetenger wisang geni. Sanggeni sing dadi jenengku. Nggih. Osik. Lah kok aku bisa mapan ana kene iki larah-larahe piye, Mbah? Bocah kok cerdase kaya ngene. Mriki niki jenenge Kawah Candra Dimuka. Kawah Candra Dimuka. Papan paukuman kagem tiyang-tiyang ingkang nandhang luput. Ngono Mbah nggih. Dados nek tiyang-tiyang nandhang dosa, duweni kaluputan, duweni kesalahan, papaning lebur dosa inggih mapan wonten ing endute Candra Dimuka mriki. Banjur saiki aku arep takon, Mbah. Tanglet babakan apa? Yen aku tumitah ana donya kene mesti wae aku duweni bapak lan sibu. Lah bapake Wisanggeni kuwi sapa? Ibune Wisanggeni kuwi sapa? Mara coba wangsulana, Mbah. Inggih. Sampeyan takon bapak lan ibu sampeyan. Iya. Sampeyan nek pengin weruh sapa sejatine wong tuwa sampeyan aja takon karo Semar. Sampeyan takon karo dewa-dewa kabeh nika. Dewa kuwi nika sing dong gawe sepatu nika.
Padha gawe sepatu, padha gawe jas nika. Nika jenenge dewa. Mang takoni sapa bapak sampeyan, sapa ibu sampeyan. Lah yen ditakoni dewane padha ora ngerti banjur kepiye Mbah? Jotosi mawon. Lho, kok dijotosi nggih no? Dewa niku kudune wis ngerti samukawisipun. Dewa niku wateke ngerti sadurunge winarah. Yen ana dewa ditakoni apa meneh sampeyan takon bapak sampeyan sapa, ibu sampeyan sapa, nganti dewane ora ngerti, jotosi. Dewane ora ngerti, jotosi. Wong ilahing sekaring bawana langgeng. Iki ana bocah lagi wingi sore durung ilang pupuk lempuyange, munggah drajak-drajak ana kayangan malang kadhak malang kerik. Kaya kuranging Subasita kang sarta tata krama. Jenengmu sapa Kisanak? Kowe tambuh karo aku. Jenengku Bambang Wisanggeni. Bambang Wisanggeni kapara nyata. Nitik saka busanamu. Kowe nganggo sandangan sarwa mompyor nganggo sepatu, kowe dewa, aku dewa. Jenengmu sapa wa? Jenengku Bathara Indra, dewa saka kayangan Kaendran. Kaendran, ya. Kowe munggah ana kayangan katon ana babakan sing arep kok takokke, apa perlumu he bocah wingi sore? Aku mau ngarepe bakal njaluk katerangan. Njaluk katerangan babakan apa? Dewa kuwi watake wis ngerti sadurunge winarah. Dewa kuwi wegek, dewa kuwi pinter. Yen pancen dewa wis ngerti sadurunge winarah, Bambang Wisanggeni arep takon babakan apa? Sapa bapakku, sapa ibuku? Ayo pangsulana. Lho. Wong nembe ketemu wae nembe iki. Aku tepung karo Bambang Wisanggeni iki ya lagi dina iki. Kok mbok takoni sapa wong tuamu genah aku ora ngerti. Dewa kuwi kudune ngerti. Kowe ngerti apa ora? Aku ora ngerti. Oh, njaluk Jotosi. Wah. Hoi, hoi. Jagat ya dewa ya Bathara. Kayangan bubar mamut sing dadi kahanane. Bareng ana timbule bocah wingi sore sing keduga munggah drajak-drajak ana kayangan. Jenengmu sapa Kisanak? Bambang Wisanggeni aranku. Nganggo busana sarwa mompyor kowe ya kelebu dewa. Iya, ulun iki ya dewa. Dewa kuwi watake ngerti sadurunge winarah. Dewa kuwi ngerti sadurunge winarah krana dewa duweni watak kang wasis kang sarta wegik lan tip panggraitane. Bagus. Kowe iso nggelar kudu iso nggulung. Jenengmu sapa wa? Aku Bathara Brama saka kayangan Swarga Dahana. Aku bakal takon karo Bathara Brama. Bapake Bambang Wisanggeni kuwi sapa? Ibune Bambang Wisanggeni kuwi sapa? Lho, ki bocah ki kepiye to?
Lagi ketemu kok wis takon bapake sapa, ibuke sapa. Wah, iki genah putune wong kucluk iki. Aku ora ngerti, aku ngerti ora jare dewa kuwi wegik lantip sing dadi panggraitane. Ngerti ora? Aku ora ngerti. Melu tak jotosi. Oh. Wih, iki dolanan apa? Ayo, bubar, bubar. Dewa dolanan remi kena obrakan. Jenengmu sapa le? Bambang Wisanggeni. Kowe sapa jenengmu Dewa? Aku Dewa Temburu. Temburu kleru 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 temburu. Temburu kleru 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 temburu. Temburu. Kowe munggah kayangan, aku arep takon bapakku sapa, ibuku sapa. Ah, kowe nek tekon karo dewa kowe kleru. Lho, kok kleru dewa ki jare pinter. Lantip sing dadi panggraitane watake ngerti sadurunge winarah. Ya dewa ki ngerti sadurunge winarah, ning dewa ki ya makluke Gusti Allah. Kepinterane kuwi winates. Aja takon karo dewa sing biasa-biasa kaya aku ngene iki. Kowe kleru takon karo Dewa Temburu. Lah kudune aku takon karo sapa? Dewa Temburu. Takono karo sing dewa sing tangane papat. Kae jenenge Bathara Garu. Sapa guru, Ding? Bathara Guru kae pimpinane kayangan. Yen dewa-dewa biasa kaya aku ngene iki ora bakal ngerti ning nek yen kae dewa pimpinane dewa sing duweni panguwasa tunggal kayangan Suralaya. Titikane pimpinane dewa ki tangane papat. Takono sapa bapakmu sapa ibumu. Lah yen Bathara Guru pimpinane kayangan ora ngerti lagi Jatasana. Matur nuwun ya Dewa Temburu. Tak temenane Bathara Guru. Hati-hati ya, Le. Selamat. Ora melu jotosi ya. Ben kayangan tak gawe geger ya ben Bathara Guru jotosi ben rame pisan sumbutne karo biayane. Wis mbok dadi apa ya?
Redo mangur mangawur awuwurahan dengarane ngajurit gong maguru gongso tata kaya butula wur panjriting turangga esti miwang dwaja kang kekitir ora kata ingkang dwaja dwaja lelayu sepit Durga Pramoni wonten dawuh Wukulun kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan maknanipun kados pundi Wukulun ing sekawit aku wis mituruti apa sing dadi pamotahmu anggon kita lan anggone si Dewa Srani duweni gegayuhan supaya panjenengan ulun perintah mring Bathara Brahma kinen misahake katresnane Janaka kelawan si Dresanala wis ndak tindake kanthi bener becik nanging kenang apa bareng kewajiban panjenengan ulun wis ndak tindake kae ana bocah wingi sore gawe goro-goro satemah kayangan ke taman goro-goro kagiri-giri dewa padha bubar mawut aku ora melu tanggung jawab ing reh perkara iki sing baku Bathara Guru wis bisa nindakake apa sing dadi pesambate Betari Durga lan si Dewa Srani nuwun nggih ampun masumelanging penggalih wadyabala saking Tunggul Malaya andhahanipun Kang putra pun Dewa Srani ingkang badhe nyingkiraken lare menika Sigrapara kang kumingal Prang campo samya metali Lur kadhet grateng kota Dan mangkon mangun sangiti Mencang sang ngaji mingicil Senggono
handedel gayung gegono risang ramandaya padyana yaksa gung cangkrama namane wil katak sini jejagi jroning ware badha golam tanpa tuwuk mina-mina jaladri mila bogo saben ari gagap gugup garagapan Kyai Paduka Hamiji dateng kula pun senggono lumantar aji pameling kula sampun marak mangarsa wonten wigatos ingkang pundi dene Paduka Kyai Semar Badranaya Hamiji dumateng sowan kula Hanoman ing ripalungguhan iki Semar Badranaya njaluk pambiyantumu ya punapa kewajiban ingkang kedah kula sangkul Kyai Dina iki Bendara Kundara Janaka lagi ketaman duh kita utawa nandhang kingkin. Awit katresnane bendaraku kelawan si Dewi Dresanala widodari saka kayangan swarga dahana pinegatake dening Bathara Guru. Amarga Bathara Guru ngebotake sambate Durga dewaning panggoda, dewane pangrencana. Durga sambat marang Bathara Guru awit ditangisi anake lenang ya kuwi si Dewa Srani mula ya Anoman bantunen Bambang Wisanggeni kaya anake Bendara Kundara Janaka kang sarta Dewi Dresanala kang wis diwasa mula kaya arep disirnake karo barisane Dewa Srani jumangka kumrembyao sisa-sisane tenagamu anggonmu biyen dadi mantan gembong Senopati Swela Giri ketokno ana ing lakon iki Anoman nyuwun pamit Sang Kyai Semar dongeng enthik-enthik si panungkul patenana panunggul apa dosane dosa ngunggule sasama aja tindak welat lah iya bener kandhamu lali sumber kadiwasa Asmiber panonku pating kalebyur durung sanggonku ya dalem anggon kula maku saka kayangan Tunggul Malaya lha kok iki kedadak ana wanara kusika seketa tegese kethek kula sipute memplak biyo
Kalamun bisa tata jalma menungsa ngaku sapa sing dadi aranmu he Wanara. Tambo marang aku. Aranku Anoman. Anoman Senggana jenenge loro. Rama Ndayapati malah telu. Maruti. Weh malah papat. Jenengmu sapa? 5 basa upingmu. Aku ki takon. Lah takon to rada seru to, Man. Tambo karo aku. Iya. Aranku Tumenggung Prawira Sandi. Prawira Sandi. Kowe rombongane sapa? Pocokan. Endi sing dhisik? Oh, ngono. Nyimpang ngiwa utawa nengen sumedya laku marep menyang ngendi goleki bocah wingi sore sing kedukoran duweni tata krama Subasita miyang Yuda Negara. Sing paling ngobrak-abrik kayangan Suralaya arep dak singkirake. Ora sang melu celeng boloten kebolatengen Anoman kang sagundadaki pernah karo bocah kuwi kowe apane? Dudu sanak, dudu kadang yen mati melu kelangan dabo arep ngopo? Wani karo aku entek wedine kariwanine ya. Gedhemu cilik dur mundhek kopat kapitoke buntute ula tapangin kekejero kaya manuk branjangan cengkang kandring kulitmu jemenggleng sudoanmu. Yen pancen wis atra sekti tanpa aji teguh, tanpa meguru wateken aji coba mantramu. Wateken aji coba mantramu. Kumpang sutebyatan mengsati pasisuk ora iso kumpul karo bojomu.
Mati aku. Ho, he, ho, he, he, at, he, he, he. Hus, ho, ha, hus, ho, haya, he, ho, ha, ha, haya, ho, he, ha. Hut, hat, hut. Rahan tengaraning ajurit gong makuru gongso keteka ya putula
wur pangriting turangga asti berkata Dwaja layu sapi kok wis ngerti karo jenengku. Bendina kumpul ning kotak mosok pangling. Jo gawe. Hei. Po. Was. Lo. Wet. Hei. Pak. Oh. kabrabak sro kabrahan manggeget waja mlintir gumbala sugal wijiling sabda iki bocahe sing wani ngamuk unggung Suratamtaha ning kayangan Suralaya. Iki tangane papat kowe pangwasa tunggal kayangan. Ya pancen bener Bathara Guru ya Sang Manikmaya kang dadi wewisikku. Ayo bali yo. Kowe aja nantang perkara karo para dewa. Kowe keladuk kurang duga ora duweni tata krama yen isih kepengin dawa sing dadi umurmu bali ning Madyapada. Aja gawe geger lan gendera mapan ana kayangan. Aku ora bakal bali yen durung antuk katerangan sapa bapakku sapa ibuku. Wela dalah sajake bosen urip bocah iki. Kelakon ketiban bledhek utawa gunture Bathara Guru mati gosong kowe.
ora mobah, ora musik kowe mati ngadeg. Aku isih urip. Iki mengko yen diumbar-umbar ora wurunga kayangan bakale bedaya. Ya to ya. Iki ora ana sing bisa paring colok pepadang. Kyai Semar aku njaluk senjata pitulunganmu Kyai. Mawon kang katrajang ing Dawana Wadya sangkep keprabon prangkang obro markota Bathara Guru sedulurku duwe perlu apa kok mrepeki karo Semar? Kyai Semar aku njaluk senjata pitulunganmu. Apa sing kudu tak bantu? Kayangan Suralaya dina iki ketaman dahuru. Dahuru kang anglimputi Suralaya katimbrung dene bocah wingi sore. Sing aku jenenge Bambang Wisanggeni kang takon sapa bapane lan sapa ibune. Dewa ora kewagang anggone paring mangsulan. Kayangan dinggo jag-jagan. Dewa-dewa padha diajar wani aku njaluk pitulunganmu Kyai. Yen ora ana campur tangane Kyai Semar tak kira iki mengko kayangan Suralaya bakale bedah. Kowe aja kesusu njaluk pambantu marang Semar nanging ibarate wong petan-petanana kaluputanmu petanana apa sing dadi dosa kang sarta kaluputanmu. Bocah kae ngamuk ning kayangan mesti ana sing dadi sabab kang sarta musababe. Ayo eling-elingen Bathara Guru duweni kesalahan apa? Bathara Guru duweni kesalahan apa? Kowe wani megatne misake katresnane bendaraku Ndara Janaka kang sarta Dresanala mung nuruti karepe anak karo bojo. Ayo bocah sing ngamuk punggung Suratamtaha mapan ana kayangan kaya anake bendaraku Ndara Janaka karo Dresanala sing wis dewasa. Ayo kowe ngakoni kaluputanmu apa ora? Kowe isih eling lelakon kawuri apa ora? Yen kowe tetep ngeyel, tetep merengkel arep ngrabekke Dewa Serani karo Dresanala, Semar ora bakal bantu. Semar ora bakal bantu panandhange kayangan. Wis ben kayangan arep diorak-arik karo Wisanggeni, Semar ora urusan. Sing gedhe pangapuramu Kyai. Ya aku ngrumangsani kaluputanku dina iki uga seksenana. Bakal tak wurungake, bakal tak jabel anggonku bakal ngrabekke anakku Dewa Serani kang sarta si Dresanala. Lan aku bakal ngrujuk si Janaka kang sarta Dresanala nanging kayangan slamet to dina iki ya Kyai. Ya tak sekseni tembungmu lho Guru.
Dewa-dewa padha kasor ing yuda ora ana sing bisa nandingi ingkang sarta ngimbangi kasektene Bambang Wisanggeni. Ayo Mbah, aku tudono sapa bapa lan ibuku kang sejati. Bapa lan ibu sampeyan ora manggon teng kayangan. Lho, lah banjur nggo nderek kula mudhun teng Madyapada. Tatan ngawruhi kang pekane tanpa sangkan sameja wantayang batari saraswati sayekti handayani mataring sang budaya Kyai Semar Janaka urip ana ing alam padang iki kaya wis ora duweni gegayuhan ibarat wis ora duweni pangarep-arep kaya Linala Sanotot kang sarta bebayuku sak rampunge aku pinisahke katresnanku marang mutiaraning atiku Kyai Dresanala aja nemoni bendaramu aku luwih becik tak entengke padiku Kyai. Ampun nglokro ngaten nggih. Lelakon adile mung dilakoni, panandang punika adile mung sinandang. Tembunge wong Jawa biyen ing petenge saya ndedet padange enggal-enggal tumeka. Musik kuwi sing ning mburimu sapa? Ana bocah kang isih durung ilang pupuk lempuyange kok kanthi merpeki marang unggiane Arjuna. Mugi kawuningan nggih Dara. Bathara Guru sampun ngrumaosi ing reh kalepatanipun kang sarta murungaken utawi mbatalaken dedaupanipun putranipun kelawan Si Dresanala lan badhe ngrujuk sampeyan kalian mutiaraning kabu panjenengan Dewi Dresanala. Niki putra sampeyan pohing katresnaning antaraning paduka Raden Arjuna kalian Si Dresanala ingkang sampun dewasa malah sampun kula paringi pusaka nami inggih ingkang nami Bambang Wisanggeni. Pedho cah bagus rene anak Bapak Bektiku katur ya Kanjeng Rama. Iya Wisanggeni. Ora liwat pangestuku tampan ora banjur Kyai. Garwaku mapan ana ngendi? Bojo sampeyan sakniki mapan wonten Kayangan Tunggul Malaya. Mang slametke slak dienggo bancaan karo Dewa Srani. Kurangane apa Dewa Srani? Sugih-sugih aku timbang Janaka. Bagus-bagus aku. Dasare aku uga duweni derajat kang sarta pangkat dadi ratu lo Kayangan Tunggul Malaya. Ayo. Dresanala tambanana brangtaku. Aku ora gelem, aku wis sumpah, aku wis janji. Dresanala urip ana alam padang ora bakal ngladeni wong lanang liya. Kejaba mung Pangeran Arjuna. Malah kepara yen kowe wani ndemek kulitku bakal tak beset
yen kowe maning jawel jarikku bakal tak suwek apa njaluk tak ruda paripeksa kowe. Pangeran batal wurung anggenipun dedaupan si Dewa Serani kalian Dresanala. Yori Sang Arjuna kalian Dewi Dresanala urip ayem tentrem kinemulan katentreman kang sarta kabahagiaan. Dina ganti sasi, sasi ganti taun. Bambang Wisanggeni wis ngancik ing masa dewasa. Manjing jagat ing asmara. Ora mikir saka kunjang kanjeng ing alam dunya pramanungsa penderita karo alam nganti bareng sidono nanging padha ora rumangsa yen wis rusak alam adosang sira aja padha kesuna kabeh ngono kasan yang sukma aja padha sembrono supaya tenan atau citra oh Jayeng Resmi puji kumuga langgeng rasa sedina kaya setahun ana rene kaya wong bingung rene wedi tak bisa turun abang tansah sikile siramu bawayanganmu katone netra sebuane iku mung rasa kangenku waspadaaken menika Kakang Mbok Banowati Janaka iso Yayi kapara nyata piye sing dadi kabarmu Dimas inggih wilujeng niskala mboten wonten sambi kala menapa syukur bagi sewu Yayi ora kok ateges Kakang bakal ganggu gawe nemoni Sadyana kene nanging ana babakan kang wigati kang bakal rinumpa kemagepokan kelawan panangise ponakanmu Silsmana Mandra Kumara ingkang dina sakmengko lagi gandrung kayung-yun edan kepayang kelawan kembang pertapan Cemara Gading sing wewangi endang Jayeng Resmi mongko wis ndak titeni Dimas kalamun sing tumandang para Kurawa mesti gagar wigar mbabar wirang mula pun Kakang nemoni Syadyaku mung bakal njaluk senjata pitulung aku pasrah bongkokan
babakan palakramane ponakan Wasmana Mandra Kumara kelawan Endang Jayang Resmiya Dimas. Inggih Kakang, mbok cernyatanipun dados menungso menika kewajibanipun kedah bebantu sama samaning titah. Mboten langkung kula namung mangestuaken dawuh. Matur nuwun Dimas. Bias wuyung mulat ganda nyorong hangrerujet nolo linalitan bangkit lali ngaturake panuwun ya Yayi. Lesmana kuwi dudu sapa-sapa. Lesmana kuwi anake Banowati, mongko Banowati kelawan Permadi kuwi nadyan pinisah tata lair nanging batine tetep nyawiji. Nadyan aku biyen ora kelakon dadi bojomu nanging Yayi Arjuna kelingan apa ora? Yayi Janaka kelingan apa ora bondoku sing paling larang kowe sing renggut. Inji. Isu. Aku melu ndedonga murek kasembadaning setya ya Yayi. Sikra kang bala tumingal. Panemban nyuwun sewu nderek tepang Hangladiwanuh kula menika Nalendra Muda saking Pringgondani dene jejuluk kula Prabu Anom Harya Gatotkaca. Wel adalah ingkang asma Prabu Anom Gatotkaca niku jengandika Raden. Inggih lakar kasinggihan Panemban kalilan cumadong dawuh
Lajeng wonten wigatos menapa awit rawuh paduka adamel gagap gugup sarta garagapan raos sing manah kula. Malih-malih menapa panemban magepokan kalian pamunahipun adi kula ing kayangan swarga dahana. Nenggih Yayi Bambang Wisanggeni ingkang sakmangke nedeng kesandung rasa wuyung kalian kembang pertapan Cemara Gading nenggih endang jayeng resmi. Pramila panemban ripalenggan sakmangke Gatotkaca nedya ngebun-ngebun enjang ngudan-ngudan sonten ngelamar putra paduka putri kagem jatukramanipun adi kula Bambang Wisanggeni. Sinten nika? Dening pamaning napa berbudi bawa laksana lire berbudi mangkono lila legawa indriya Amit pasang kaliman tabik tinebena saking siku dendaning Iwang Manon. Nyuwun sewu panemban. Kula Nalendra Traju Trisna Prabu Bomanara Kasura ingkang dados jejuluk kula. Inggih Sang Prabu lajeng ngaten bot-botipun nuruti dhateng osi ing manah kula dereng jangkep sengseming rasa kamulyaning batin menawi dereng saged sesandingan kalian mutiaraning gesang kula. Mutiara wau tanasanes nuninggihing putra paduka putri pun endang jayeng resmi. Badhe kula jatukrama lan kula boyong wonten negara kula Traju Trisna. Pripun panemban? Dipun tampa menapa dipun tampik katresnan kula. Menawi paduka nampik katresnanipun Ratu Traju Trisna, kula pun Bomanara Kasura nyuwun sewu. Setunggal dina pertapan Cemara Gading mriki saged rata padha bumi. Jayeng resmi iki piye? Dinten sakmangke kinarya rampunging perkawis wonten bebono ingkang kedah paduka wujuti. Sinten kemawon saged anjatukrami dumateng jasad kula. Waton saged amujuti cupu manik mustikaning bumi kinarya srah-srahanipun Bama sing sago mujuti. Rikata sang Gatotkaca tinon mapak araka suta tekabira Kresna Wisanggeni. Piye Kakang Gatot? Sing gedhe pangapuranmu. Dina iki Gatotkaca ora bisa netepi marang kesaguhan. Lho, kok ngono nganggo dasar apa, nganggo wewaton apa?
sing kepingin rabi karo Jayeng Resmi ora ngembungake Wisanggeni. Ning Kakang Boma Narakasura uga bakal ngayunake Endang Jayeng Resmi. Satemah Jayeng Resmi njaluk bebono. Bebono mau ora ana liya wujude cupu manik mustikaning bumi. Mongko lumahing bawana kureping akasa ora ana sing duwe cupu manik mustikaning bumi. Kejaba ibune Kakang Boma ya kuwi Betari Pertiwi. Mula aku njaluk ngapura. Sik, kowe lerena dhisik. Iki kudu tumandang bareng-bareng. Gedruk bumi mratelakake Wisanggeni butuh bantuane Antarja. Ana apa Wisanggeni? Kakang Antarja, dina iki anggone Wisanggeni bakal dedaupan kelawan Endang Jayeng Resmi, putrane Panemban Begawan Jayeng Sabda saka Pertapan Cemara Gading. Sajake ana sing bakal ganggu gawe. Ora ana liya kejaba Kakang Boma Narakasura. Dina iki ana sayembara sing kudu diwujuti. Sapa wae bisa dedaupan kelawan Jayeng Resmi kalamun bisa mujuti serah-serahan wujute cupu manik mustikaning bumi. Mongko sing kagungan ora ana liya kejaba Batari Pertiwi. Banjur karepe Wisanggeni piye? Batari Pertiwi kuwi manggone ana sadroning bumi. Yen Kakang Boma lewat daratan, Kakang Antarja bisa langsung ambles bumi. Disi ana lakune Kakang Boma. Tak kira cupu manik mustikaning bumi iki mengko bakal bisa diregem lho dhisik. Ya, tak pamit Kyai. Merahina sumubang iwang aruna kadinetraning anggarapu sabaning kukila ringkane goro kagelbar niki tunganing kunglir wewu sing pinipanso Janur Gunung Kadingaren Antarja praptana kayangan Eka Pratalana wigati apa kula inggih wa Batari bot-botipun anggen kula uyung-uyung anyeng kuyung sedyanipun kadang kula ing swarga dahana nenggih Wisanggeni anggenipun kepingin Apalakrama kelawan putri Cemara Gading ingkang awewangi Endang Jayeng Resmi namung kemawon wa Batari Jayeng Resmi purun kajatukrama kalian Wisanggeni menawi Yayi Wisanggeni sagah mujuti serah-serahan cupu manik mustikaning bumi. Mongko wa priyayi sak jagat ingkang kagungan cupu manik mustikaning bumi menika namung paduka wa Batari Pertiwi. Mila sowan kula nyuwun ampilan wujudipun cupu manik mustikaning bumi kala wau wa Batari. Antarja mesti wae pun uga bakal mangestoni si Wisanggeni anggone wis ketemu kelawan jodone. Rada maju lungguhmu,
tampanana wujude cupu manik mustikaning bumi iki lan tumuli enggal baliya selak dadi pangantu-antune si Wisanggeni ngaturaken panuwun dawa Bathari. Kadang mewarahan dena becik besok amendemo baris-baris kang prayitna putraku Bama kang sumengko prapta ana ngarsanipun ibu ana apa kulup ibu kalilan matur ingkang kula incer lan tansah gumana musik wonten manah kula nenggih endang Jayeng Resmi menika cetha menawi jodho kula. Krana Jayeng Resmi hanggadhahi pamotah nyuwun cupu manik mustikaning bumi. Ya jagat ya dewa ya Bathara, randhat tekamu Bama. Tekamu kedisikan si Antarja. Kang uga ngampil cupu manik mustikaning bumi kinarya dedhaupane Wisanggeni lan Jayeng Resmi Antarja maling bangsat elek. Antarja maling Antarja maling ora kaya Antarja ra enak iwake biangsat karepe Kakang Bama piye balekno cupu manik mustikaning bumi kuwi kagungane ibuku ewadene ibumu sing masrahake sing duwe wae ora dadi baya pangapa kok anake sing ngeyel anake sing mrengket ora gelem balekke wujude cupu manik mustikaning bumi kelawan Bama Narakasura apa kelawan tenjong akhirat. Whoa! Oh! Hi! Wah! Wah! Weng! Wah! Oh! Wah! Ya jagat Dewa Bathara ya jagat Pramudita. Aku Bathara Eka Warna simbahe Bama Narakasura. Perkara sepele lah kok dadi geger kriwikan dadi grojokan gojekan dadi tangisan. Ya Eka Warna ngerteni Eka Warna sumuruk. Kalamunta cupu manik gambar bumi kuwi sing regem kawitane mono sejatine dudu si Pertiwi nanging kenang apa dipasrahke ana ing Antarja Bama putu kuwi tak belani.
Kakang Eka Warna iki Bathara Anta boga Simbahe Antarja pancen kaya mengkono. Kowe wong tuwa-tuwa ora sada melu perkara iki perkarane bocah enom. Bomo kuwi putuku, Pertiwi kuwi anak kowe sak wajibe aku bebela. Ayo enom musuh enom tuwa musuhe ya tuwa. Weh lah dalah bosen urip kowe. Kapan dunya iso tentrem kapan? Kene disirep genti kono ana guncangan, kono dirampungke kene geger meneh. Carane kaya ngene kami tuwane sing kalang kabut. Kami tuwa nggo entuk bengkok sithik kon ngatasi masalah sing abot-abot kaya ngene. Eka Warna Antaboga. Padha-padha dewa ning ora kenek kanggo conto, dewa-dewa padha ora kenek kanggo patuladan. Kowe do ra iso leren mbok lakon nampa bendune dewa. Ayo banyak. Warna Antaboga kowe iki dewa-dewa sing do ora urus. Kowe kuwi diblanja karo para kawula, turta tingkahmu disorot ana layar kaca. Apa ya pantes kawulamu do kok suguhi bengkerengan kaya ngono kuwi. Nyuwun sewu Pukulun. Antarja Wanuh Mani kirang duga hanyidra wontenipun cupu manik mustikaning bumi. Kamangka cupu manik mustikaning bumi menika ingkang darbeni anak kula pun Pertiwi. Kula namung badhe nyuwun wangsul hak kula Pukulun. Antaboga, apa pancen bener kaya mangkono Antaboga? Sumelawatur Pukulun, sak mangertosan kula putu kula Antarja mboten kok nyolong nanging nyuwun ampilan. Lan dipun ampili kalian Bathari Pertiwi. Kawijil ingkang dados pangandikanipun sampun ngantos cupu manik menika dipun konduraken menawi dereng rampung dedaupanipun wisanggeni. Wis saiki ngene. Dewa iki nggone wong waskita ngono. Kabeh iki ning kayangan iso ditropong merga ana CCTV-ne. Kabeh iki wis ngerti nah. Yen to sejatine Antarja kuwi ora luput, Antarja kuwi ora dosa, Antarja kuwi ora kleru. Merga Antarja iki mung nyilih lan Pertiwi ya maringake. Ora kena dikondurake sadurunge wisanggeni rampung lae rabi. Wis saiki sing do ora trima sapa? Sing ora trima sisan gawe sidang ana kayangan. Mengko sing kebukti salah dilebokke karo Kawah Candra Dimuka. Bumoleran ayo mundur. Zaman saiki dewa ora kena nggo conto. Apa meneh Boma, jare Boma kuwi anake Ratu Dwarawati sing dadi titise Bathara Wisnu. Wisnu dewa kang wasis, Wisnu dewa katentreman, Wisnu dewa kabagyan ning anak-anak Boma sing senengane gawe geger, senengane gawe gendra. Apa meneh si Eka Warna melu-melu barang, bae barang melu-melu. Wis ngerti wong tumindak luput, wis ngerti wong tumindak dosa malah dibelani. Rak yo ngono to Antaboga? Oh. Wis ngalih. Balik kayangan.
Antarja kula wonten dawuh paman. Kowe iki lidang-lidang bleweran sing dadi keringetmu, kerenggosan sing dadi ambekanmu arep menyang ngendi? Masrahaken wujudipun serah-serahan temanten. Wujudipun cupu manik mustikaning bumi kanggo apa lan kanggo sapa? Kangge mantenanipun Kang Putra Paduka nunggih Bambang Wisanggeni kalian Endang Jayeng Resmi putri saking Cemara Gading. Wisanggeni kuwi anake sapa? Wisanggeni menika putra Paduka sing wajib ngrabekke nggih Paduka awit Paduka menika sudarmanipun cupu manik mustikaning bumi gorene. Wis rampung sing dadi kewajibaning Antarja. Jenengan mau menehke cupu manik gambar bumi Petruk. Menyang sinten? Marang bendaramu Paman Janaka kanggo ngrabekke anake Bambang Wisanggeni. Kleru enggo banget sampeyan. Lho, kok kleru nganggo dasar apa? Ndara Janaka nek ambu kira arep ngrabekke si Wisanggeni putrane dupe anake terus belani anake ngoten. Ayo genah ngono. Niki wau sing ngetutne, sing kulina ngetutne Ndara Janaka niku sinten? Ya kowe. Sing kula ngetutne niku Ndara Janaka. Sing kulina ngetutke Ndara Janaka niku kula. Mula Petruk apal 11 logo tingkah laku munamunine Ndara Janaka. Ndara Janaka niki mau dateng alas kepethuk kalih gendakane. Lah iki lho. Hah? Sopo? Dewi Banowati. Pek ngagem katok jin sing methet ngaten. Nek dhuwur niku nganggo kaos sing diudele dipelketrekke ngaten. Satemah kuwur sing imane Raden Janaka. Satemah kuwur, jarike Ndara Janaka niku kaya-kaya iso obah dhewe. Disambati arep ngrabekke Lesmana Mandrakumara kalian Endang Jayeng Resmi nunggal karep kalian adi jenengan Bambang Wisanggeni cupu manik mustikaning bumi digawa Ndara Janaka arep dienggo ngrabekke wong Astina. Aduh mati piye iki. Wisanggeni. Piye Kakang Antarja? Batalno ya. Kowe rabi karo Jayeng Resmi batalno golek wong wedok liya. Golek cah-cah gabus kene lho. Lho, lah gini ya. Ana apa? Cupu manik mustikaning bumi sekelakon tak regem ning direbut karo bapakmu Paman Janaka. Ah, terus? Lah wekasane tinemune jebul Petruk ngandharake Petruk kandha. Yen bapakmu Paman Janaka disambati karo Dewi Banowati. Ora kanggo ngrabekke kowe ning kanggo ngrabekke bocah Ngastina Lesmana Mandrakumara. Wis aja wasumelang rasamu Kakang Antarja. Sing baku kewajibane Kakang Antarja anggone bakal nyuwun cupu manik mustikaning bumi saka Batari Pertiwi wis rampung. Lah perkara cupu manik mustikaning bumi sing digawa karo Kanjeng Rama Janaka kanggo ngrabekke wong Astina kae Wisanggeni sing bakal ngrampungi perkarane.
Kanjeng Rama? Tumuju ning pertapan Cemara Gading ngrabek kiles Mana Mandra Kumara klawan Endang Jayeng Resmi. Serah-serahane Cupu manik mustikaning bumi kowe ngalao karo Kakang Lesmana Mandra Kumara ya. Kowe golek wong wadon liya. Endang Jayeng Resmi karben kanggo Kakangmu Lesmana Mandra Kumara anake Kakang Duryudana. Lho, serah-serahane apa wis bisa jenengan wujuti? Wis cupu manik gambar bumi utawa cupu manik mustikaning bumi wis kasembadan tak regem. Kaya ngapa ta wujude wisanggeni kepengin weruh Kanjeng Rama? Bumi gonceng langit lap-lap katon Dari gendang ing alis-alis sang mawesendrung Ing ndok endi Sing jenenge mustikaning bumi ya apa wujude? kok ilang. Iki to wujude cupu manik mustikaning bumi. Edan balekno wisanggeni ora. Kowe ngalau yen perkara Jayeng Resmi aku ora gelem ngalah. Ruda paripeksa kowe. Burik apa iki? kula. Oh. Napa kok mancep separo sing dadi ragamu? Sikil kula kasaliyo. Padha lho karo aku ya garinggingen. Ngapa Janaka? Cupu manik mustikaning bumi kang kula regem sinaut wani kaliyan anak kula wisanggeni satemah. Satemah kula rebat ruda paripeksa wonten daya angin ingkang ngindangaken jasad kula. Terus piye? Satemah raga kula mancep wonten ing Bantala. Niki wau ngaten lho ceritane. Wonten alas kala wau Ndara Janaka ketemu kalian Ngapa to kowe? Nglumpruk ya nglumpruk. Sikut pisan kowe. Niki wau Ndara Janaka ketemu kalian Satsut ya wis. Kula bisiki ngaten. Pun krungu to? durung krungu. Aku rung bisiki ya. Oh, kowe ketemu karo Banomati. Inggih. Kowe piye to? Kowe kok malah mbelani wong-wong Kurawa satru-trubusane musuh? Anakmu arep rabi kowe kok malah ngeboti karo gendhanmu. Piye? Kamangka sing marai wong lanang rusak karire kuwi ya kuwi. Selingkuh gendhaan. Kowe ngakoni? Kowe yen ora gelem ngakoni ngreh kaluputanmu, kowe ora bakal entuk tombo. Nggih.
Kula nyuwun ngapunten. Kowe wis ndodho karo kaluputanmu? Lho nggih. Janjimu piye? Wis anggeni badhe kula dhawuhaken. Wis anggeni bapakmu Tambanana. Iya Pak ora dadi ngopo? Iya. Ayo tak arabekke ana ing Cemara Gading. Ayo, lono lan lumaku ning pertapan Cemara Gading, muga-muga rabine Bambang Wisanggeni karo si Jayeng Resmi andadekake guyub kang sarta rukuning para kawula miyang para bebrayan agung. Sebab dia amanku sinten? Panengah Pandhawa Raden Janaka wong tuane Wisanggeni. Sedyaku bakal ndhawuhke putraku Wisanggeni lan anakmu Endang Jayeng Resmi. Serah-serahan wujute cupu manik mustikaning bumi wis kasendadan ginayuh iki ndak aturi nampa panemban. Ingkang ruwet sampun udar, ingkang peteng sampun padhang. Anggenipun kula Semar saking Gandung Kidul Nganjuk, bilih wonten kalepatan, bilih wonten awonipun anggen kula nggelar saratri kula nyuwun diagung pangaksami, menawi dipun anggep becik sumangga kula aturi nanggap malih. Kanthi sesanti sekali merdika tetep merdika. Suradira Jayat ningkang ratsuh brasta tekaping ulah Darmastuti becik ketitik ala ketara sapa sing disiyala ing kono pahyune bakal sirna. Astabrata